bocah loro sing ana tabanan kabeh bocah cilik-cilik sing gaweane nakal bocah cilik-cilik sing ora kena kandhani karo wong tuane bakal dipangan barongane wah bocah cilik-cilik sing gaweane dolanan HP bakal dipangan karo barongane ayo bocah cilik-cilik kon ngaji ora gelem malah cekelane HP bakal dipangan karo barongane anjen wah ayo sing bocah cilik-cilik kok ngaji ora gelem kok sekolah ora gelem malah dolanan HP bakal dipangan karo barongane ayo wah nalika semono ana tejo Jagrawara manjing sajroning raganipun